senajan dadi dening akhir lusa. Pindho suket godhong dadi rewang, sembarang tinandur urip, sembarang kinocap nyoto. Yen sinawang padha ilining bandang, banter tan iso kawiyak, bradat bablas tan pinenggak. Raja kaya emas pices raja brana nganggo, kaya urip kinalungan bejo, diuja dening sing kawasa. Nanging paugraning tan kena kekancan umuk, apa dene diksiya mring sabada. Senajan dadi urip mampir ngombe, pijeron jerit ora ana tuase, yen amung ngumbar hawa nepsune. Senajan dadi tumungkol ora sing pating dlewet neresi pipi-pipi kreti. Amarga kahanan, ulapana nganggo gombal putih, aja nggunakake gombal kuprat lendur. Mesakno wit-wit garing sing tansah jempling-jempling. Senajan dadi elinga mring titah nelongso. Arep dadi apa dening Suci Hadisuwito? Jalma duwe pepinginan, kagantok, kagayuh kanthi donga lan makarya. Yen pepinginan iku padha dirembug bareng, kawedarna kanthi terwaca, nganggo ucap lan tulis apa liyan. Ana negara Pancasila iki, so angel ketemune cipta, nyawijikake pepinginan kang beda. Nanging ya kudu bisa, ora usah nganti pancakara. Apa meneh rusak, ngobong, becik tepos lira yen duweke dirusak mesti ora lila. Apa meneh duweke negara, digawe kanthi duwite kawula. Banjur arep dadi apa yen sithik-sithik ngrusak, ing dhuwur dikorupsi, ing ngisor dirusak. Duh, Gusti nyuwun ngapura.